Tuki beri
sayang. Satu runge lungo wene ono waktu aku ngeson pipimu lan ngelos rambutmu. Sayang satu ayo konco-konco podo suka-suka supaya gembira kancane pamuda saka wektu iki kangge maringati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sang suci lan kabeh kancaku den pinuju mlaku kanthi lagu-lagu kancane bersatu aja sesembarang kudu sing aturan mundhak kaya kewan mung rebutan. Rupa Allah nanging rasem
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu iki jatuh Isra Miraj Nabi. Karena waktu iki jatuh Isra Miraj Nabi. Muhammadun Nabi wa Ali wa Sofi. Maka mari kita bersama memperingati. Lepas nyuwun kuning bangsa mo.
durupa. Among ati pawi pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel ke dan kena dinumbas arto Megadan kalau wau megah harodat